Lorok sirok sidang pamanam datang nang selupa potri kukusing kebangan kepelunkan kata nyoba kabar datang nang selupa potri kukusing kebangan kepelun potaning papan pakleren cawi pratondo kang ridek potaning papan pakleren cawi prasi pemasak papasan poingan wasaning papan pakleren cawi widodoro widodari kang sambil temurun wonten ing arsa brada kang samya temurun wonten ing Jawata Agung kang samya temurun wonten ing sumber ing jalma guru guru telata kiri-kiri ngadeg kukusing pepasat ora tedas gundane sak jalma lelupak papasan yen setan tete andi lilu pangaspati kedruwuhan namung agawe regeng swasana putra manggala sana puji matang Satrio putra manggala kemeringan asma desa ngatru tulung agung padhepokanipun bapa didipuno ingkang pandeganipun para taruna muda ingkang aduh Gusti kula nyuwun pangayoman dumateng kula sak rombongan dipercaya ngayahi kewajiban paring panglipun dumateng para prasawan Nyo Satria putra manggala Nyo Satria putra manggala
risa ing satingan Dosa Priya Putra Manggolo Dosa Priya Putra Manggolo Sampun paripurna risang sang bapak ngadeg sing dumpakan kepelun wonten ing Sanggar Pamujan. Jagrek kinegrek yen Cinandra kadya tugu Sinokarta ingkang cacat aluwanda piyambring sang bawa sing gedeni sak bujang areng gedeni. Ingkang kasebelaken bumi kang merapat gunung kang digawe jebrut segoro kang digawe asap. Apa maneh bakal kasebelaken dening manungsa bakal ajur kadya kawah Candra Adimuka. Waraka Satria Putra Manggolo Larap sirap sikap pamanop datan nang serupa wonten ing kuping bobokan kepelun kan gandanya pangambar-ngambar. Prisang sang bobokan dengku sing bebasan ora tedes godani sang jalem melulumpah kang gendrung bumi. Cacai kaping 3 ani bali dening prarisang sang bobokan dipun pangestunipun. Dening para kadang putra kembali lipur mugi manggi rahayu kalih saking Sabikala. Waraka Yuk Satria Putra Manggolo ing wasana jaya-jaya wijayanti kang lebur sang Subrasto awon dening pangastuti. Ingkang pepasan rawi-rawi rantas malang-malang hadimutu. Risang-risang bapak kang ngestop yang geling sing gedeni sak bujang areng gedeni mentelung. Ubat kabit kadya buntut yang nogo sosol. Jumeneng kang sebelaken kadya bledhek ing mangsa ketiga. Kanjuwun kanugrahaning Gusti kang gawe papasing kudrat. Mugi anggen para kadang putra sami pinanggih rahayu. Kalih saking Sabikala. Waraka Satria Putra Manggolo
wonten ing papat libat lima pancer katindakna dening sang babakan nyuwun kanugrahaning Gusti kang gawe papasing kudrat. Risang sang babakan Gandra Bumi kang cacahe kaping 3 anyuwun kanugrahaning Gusti kang paring papasing kudrat. Ugi nimbali pangsuputra. Ingkang tasih langkah wonten sasana busana temu cepatan ing papan pagelaran Jawi. Ugi para kadang putra sami pinanggih rahayu kalih saking Sabikala. Waraka. Satrio Putra Manggolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah puji syukur tersambut jadi Gusti ngadakan jod seket wonten ing dalu kalajar menika kawula semangkah saged ijil saking Kabupaten Ngantru Kecamatan Ngantru Kabupaten Tulungagung ingkang dimakarsani dening Kabupaten Dolo Bapak Didi Punung ingkang karsa wonten ing papan Magenagung Satrio Putra Manggolo. Saged katimbalan dening para masyarakat wonten ing Kabupaten Dusun Winong Dono Sedang Tulungagung kanthi ejaran di menika peresmian jalan baru ugi acara saking Kadang Dulur Karang Taruna ingkang terdiri kalian Cakra Mandala. Terima kasih. Bapak sebidang katerakan matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Salam hormat datang beliau dipun Bapak Adrianto SPD DPRD Tulungagung. Ugi perangkat desa Dono matur sembah nuwun. Ugi Bapak Kapolsek jajaran keamanan sub keamanan dari Kapolsek ugi dari Korambil matur sembah nuwun. Ugi Bapak Pak Camat matur bumi manuwun. Ugi Bapak masyarakat desa Dono aturaken matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ugi terima kasih Kadang Dulur Karang Taruna saking Cakra Mandala. Khususipun wonten ing masyarakat wonten ing RT kalih RW setunggal Winong Dono Sedang Tulungagung. Oke, terima kasih ngaturaken matur sembah nuwun kabantu dening Kadang Dulur saking LC Pro Rental Audio. Oke, Mas Trip Mas Manajemen terima kasih. Oke, Omega Latte sang super klub klipnya Indonesia. Gimana kita kesempatan apa sepindah? Kata sepertiang dari berkat tahun putar balibur kita sabarkan keterkan sukam tinarang putar kata lopeng jemput toko pangas tupan jirga sebatang ini batang mungkin berkat tahun putar balibur manggir rahayu kali saking sabikol yung satrio putar Manggolo. Surati rojaya klub bertitik bangas tuti. Dari sang bapak gedruk kopi cacai kopi tinggal kami balik dari perangkat yang bisa Satrio Putra Manggolo. Cumakah saking sagar pamujan, cumakah wonten sagar bisa ketemu cuma tadi papan pagelaran Jawi. Hati kakek dari perangkat Putra ingkang rasuk busana kang prajurit Manggolo jiwa gerung kang gelas sila beri salah perangkat gelang tinggi aran rambut cangkrani yen cikal dro kadyo kajak kagelangan kadek hai latala dono hai dono bayak bapak Yung Satrio Putra Manggolo.
Kecil saking sasana busana lumampah sampai kapan kabaran jam. Ate kanyo dene perkatan kudu. Ya, putiko. Eka prasa busana kang prajurit kang perang kena sampe. Cinondro Pandhawa Cinondro Kadya Belcek. Oke Cinondro Kadya Lintang Panjeliru. Hai, tolak salah. Ayo, ayo. Yo Satrio Putra Magong. Waraku. Yo Satrio Putra Magong. Kecil saking sasana busana katika dari kakang putu. Ekang sami nitih rombongan astina rasa busana kang prajurit. Maka terangin serambil biji ombro. Kadya kaca kang bilangan batik yen cepolor. Kadya lintang bina susu. Bayak, bayak, bayak. Hei, tapi kanyo dene perkatan putra sami nitih rombongan esti. Langsung busana prajurit. Katon cepolor. Cinondro Kadya Gajagan Gilangan Gading. Yen cepolor Kadya Dalu. Bayak dalam baik. Hei. Yo Satrio Putra Manggolo. Kecil saking sasana busana katika dari perkatan putra. Ekang sami nitih rombongan astina rasa busana kang prajurit. Katon cepolor Cinondro Kadya Gajagan Gilangan Gading. Yen cepolor Kadya Dalu. Yen Cinondro Kadya Rapenas Bagus. Permati. Hei, tolak salah. Hai, suha. Bayak. Yo Satrio Putra Manggolo. Copakan saking sagar pinarang tempat coba papan pagelaran sami. Ati kanyo dene perkatan putu. Sawi pinagi masuk usaha prajurit. Cepoloran Kadya Cinondro Gajagan Gilangan Gading.
Asal Prokadil Pakai celek sergi Pegang artikel tidak semprobok loro sewakon Kebating nomor kusuman ya ayu yang jujur Dewi Sembrangin Wonten ing sadere wono kang alas lir kaya kang gedhe pekiyuh kang gedhe gawe goro-goro kang gedhe Artikel tidak semprobok loro sewakon Artikel dene patih celek sergi Iya, toya dalam Rawai pun pati jaleng segi uki kasusul didik Pati jaleng gembel Bekang sapi-sapi antikal tidak isa Prabu Klono Sewadon Wonten ing sajroning wana kang alas lir boyo kang gedhe Wana kang alas lir boyo kang gedhe pekewuh kang gedhe gawe goro-goro kang gedhe Nuwun ki margatang kakung kula putri kang sami pinanggih wonten ing papan pagelaran agung Inggih menika candrening margatang putra ingkang resuk busana kang prajuritan gambaraken prajurit Sewu Negara ingkang angiring pindhahipun Prabu Klono Sewadono jumangkah kadhaupaken dening Dyah Ayu Dewi Sangga Langit wonten ing sajroning wana kang alas lir boyo kang gedhe pekewuh kang gedhe gawe goro-goro kang gedhe tandhakipun Prabu Klono Sewadono ingkang ambikal inggih menika sawernaning kewan alas kang sarta galak tanpa wiso Katindaknya dening Eyang Celeng Sergi ugi Patih Celeng Sergi kados pundi anggening para kadang putra sami pinanggih paring lelipur kawula ngaturaken sugeng pinarak boten kata lupa nyuwun donga pangestu panjenengan sedaya mugi para kadang putra palipur manggih rahayu kalih saking sabikala ing wasana para tamtama nyusatriya putra manggala lumaksana magita-gita ing baris Baya siap nungguin ya siap Awas